Bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kana lan lamun ana apa al ittiazu tanpa pitutur. Klaru. Wa ing kana lan lamun ana apa ittiazu zalikal asi. Oleh tanpa pitutur mengkono-mengkono wong kang maksiat biwa'dihi kelawan pituture muhtasib wan zijari hilan. Ya biwa'di wan zijar wan zijaruhu lan ana apa lerene muh si nggih insan ngoten iki al asi larane asi bisa diri kelawan oleh nyegah muhtasib iku ahabba luweh den senengi ilahi maring muhtasib miniti adhi katimbang sangking oleh tompa pitutur asi biwa adhi ghairihi kelawan oleh nuturi liyane muhtasib fama huwa mongko ora ana utawi muhtasib iku illa muttabiun angin wong kang ngetutaken hawa nafsihi ing hawa nafsune muhtasib wa mutawassilun lan wong kang gawe lantaran ila idhari jahi nafsihi maring ngatonaken pangkate awake muhtasib biwasitati hisbatihi kelawan lantaran hisbahe muhtasib fal yattaqi mengko becik takwa sapa muhtasib Allah taala ing Allah taala wal yahtasib lan becik ikhtisapa sapa muhtasib awalan ing dalam kawitane ala nafsihi ing atase awak dhewe ne muhtasib ngaten niku. Jadi nek wangunane niku aku ape budal niku semangat. Kuatir selak kedisian dituturi wong, Mak Di Zaid niku tukang ngumbiara, ape tak parani. Aku krungu ge ingin jadi ngumbiara, ape tak parani, ape tak tuturi. Selak kedisian Kiai Lio, misalnya ngoten. Nek semangate ngono iku budale niku nuruti hawa nafsu. Orang nglakoni perintah Allah tapi nuruti hawa nafsu. Budale niku ape ngetokno pangkate awake. Lah ngoten lho niku. Lah nek pancen ngono ya wedi ya ing Allah. Ya ngoten. Dadi ikhtisapa nek ngene awake dhisik ngono nek pancen keadaan ngene ngono fal yattaqillah wal yahtasib awalan ala nafsihi. Wa inta hadza lan nalikane iki-iki keadaan yuqalu den ucapaken apa ma barang kila kang den ucapaken kang didhawuhaken apa ma li Isa kedue Nabi Isa alaihi salam ya bena Maryam hi anake Maryam in nuturana sapa sira nafsaka ing awake ira fa ini taat mengko lamun wis tampa pitutur sapa sira fa iz mengko nuturana sapa sira anasa ing menungsa wa illa lamun ora ini ta'ata fastahyi mengko wedi sapa sira mini sae ingsun. Dadi Gusti Allah ndawuhi nang Nabi Isa, Sa Isa, awakmu dhewe tuturi dhewe. Kok nek wis awakmu dhewe niku tampa pitutur wesan, terus lagi tuturana wong-wong iku, ngoten. Nek gung iso ngono, kowe iku ya isina marang aku. Maksudnya nek sampai awakmu dhewe urung tampa pitutur, kowe nuturi wong liya niku mosok kowe ganti isin aku nu lah ngoten gampangane ngoten. Wa qila lan den takonaken li Dawud at-Ta'i maring Imam Dawud at-Ta'i rahimahullahu ra'aita despundi pendapatnya panjenengan. Rajulan ing wong lanang dakhala kang mlebu sapa rajul ala haula'il umara'i ing atase napa niku mengkono-mengkono pemerintah atau pejabat fa amarahu mengko perintah sapa rajul hum ing umara bil ma'rufi kelawan bagus wa nahalan nyegah sapa rajul hum ing umara alal anil mungkari saking kemungkaran faqala mengko dawuh sapa Dawud at-Ta'i akhafu wedi sapa ingsun alaihi ing ngatasé rajul asauto ing den pentung den pecut. Kala matur sapa qail innahu satuhune rajul iku yakwa kuat sapa rajul alaihi ing atase saut. Kala jawab sapa Dawud at-Ta'i akhafu di sapa ingsun alaihi ing atase rajul asaifa ing pedang. Kala matur sapa qail innahu satuhune rajul iku yakwa kuat sapa rajul alaihi ing atase saif. Kala
dawuh sapa Dawud atoi akhofu wedi sapa ingsun alaihi ing atase rajul ada ing penyakit adafina kang kependem wa huwa utawi Daud David iku al ujub ujub ngoten niku dadi napa niku dadi Imam Dawud atoi niku disowani wong niku ngoten si despundi pendapatan jenengan tiyang niko nggih sowan nek ngene pejabat ngelingno ngono maksude nek ning pejabat sing maksiat ta terus pundi ngelingno ngoten niku terus pundi menurut pendapat jenengan sae napa mboten ya saene sae cuma aku wedi nek dipentung karo wong lho nek masalah dipentung di gepuk karo pejabat niku ki ambake sampun siap mung imane pun ya aku ya wedi nek dipateni. Lho, ki ambake ki mun siap, mboten masalah niku. Niat ki ambake niat amar ma'ruf nahi mungkar niku ngoten. Aku cek wedi cok engkas, yaiku nek eneng penyakit nek ngene jroning atine, yaiku sing diarani ujub. Lho ngoten. Dadi ujub niku penyakit sing nang jroning ati sing yaiku dadi DE berarti luweh rumangsa luweh unggul mungguhe Allah. Nah, tinimbangane sing diamar ma'rufi, ngaten. Ad-darajatur rabi'atu utawi derajat kang kaping 4 iku as-sabu misoi wal a'wat ta'mifulan ngasar. Ngasar niku nggih dikasar. Watak nihulan ngasar, ngeras, maksudnya gini. Watak nihulan ngeras. Bilqauli kelawan pengucap al-ghalidhi kang, bilqauli kelawan pengucap al-ghalidhi kang kasar, al-khosini tegese kasar. Wadhalika utawi mengkono-mengkono taknif. Iku yak dilu ngalih sapa wong ilaahi maring taknif niki wau intal adzinalikane apas intal adzinalikane apas anil man'i saking nyegah bilutfi kelawan alus wa zuhuri mabadil israri lan katone kawitane dilurung wal istihza'i lan guguyu bilwadi kelawan nuturi wan nuski lan nasihati. Maksudnya ngaten iki. Derajat sing nomor 4 yaiku oleh kita amar ma'ruf nahi mungkar niku ya misoi, ya omong sing keras, omong sing kasar niku oleh. Nek pancen keadaane diomongi halus, diomongi apik niku keadaane malah pengen nyak sing nuturi utawa anjene ya ora butuh leren. Ngeten, ora butuh laran saka maksiate niku, ngeten. Itulah derajat yang keempat. Apabila kita mampu, kita laksanakan. Omong sing kasar. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono asabu wa ta'nifu iku mithlu qauli Ibrahim kaya dawuhe Nabi Ibrahim alaihi salam uffil lakum, uffin jember lakum kedue sira kabeh. Walimalan maring barang tak budu nakang nyembah sapa sira kabeh min dunillahi sangi sakliyane Allah afala taqiluna ana ta ora anduweni akal sapa sira kabeh. Dadi nalika Nabi Ibrahim niku wis posisine wis posisi dipadoni karo umate didakwahi dipadoni niku nggih kasar omongane ufil lakum walima tak budu na min dunillahi afala taqilun kowe ra ndek akal apa piye. Jemberen aku nek nyawang rayem, jemberen aku nek nyawang raine braholonem. Ufil lakum walima ta'buduna. Jemberen aku karo kowe iki. Jemberen aku karo berhalam sing mbok sembah kuwi le. Ngoten. Kowe ra ndek akal apa piye? Wong watu raning apa? Raning nyawane, raning utawa ya ndak bisa apa-apa kok mbok sembah. Lha ngoten.